Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismail. Halo pemirsa semuanya. Baru mandi guys. Ya Allah ya. Setane dhisik. Iki nganggo HP sing sitoke ya guys ya, karena HP-ne ki mau entek batune. Batune habis. Sikile tontok lima guys, kok tak ceritani tragedi kesetrum guys aku. Nek matan ki yo rapi, nek matan enggak. Wis sampai kok ora karu-karuan. Iki lho guys, perkara iki lho. Iki cara mana ki? Kalian risih mbek rambutku ya. Kadang aku maca komentar dari pemirsa ki tak cepeti ngene, apa tak banduni ngene, apa tak piyekno guys. Alah ya Allah Gusti, aku tak ceritani pemirsa. Iki lho. Aku kan dik mau mulai sekolah yo. Anakku bar tak gawe sego goreng. Terus minum jus, tuku jus, buamel kuwi yo. Terus bar ngono tak tunggu mangan sampai habis. Terus bocah ki mau tak kokon leren 1 jam, tak kon aja buk dhisik, engko wedine nek asam lambunge naik. Bar kuwi wis 1 jam wis leren, wayahe istirahat sebentar. Kowe kipasan, Kak. Aku. Iya, Mah. Dekne mapan buk ning kono. Aku moro ning gone kene iki, guys. Ning kuwi stop kontak kuwi. Lah iki posisi menancep. Enak casasane aku ki apa ngekakno kipas ning dhuwur kae, yo. Terus bareng ngono. Otomatis kan iki kelaleran ning ngisor. Lah iki pemirsa. Aku ki mah kawa setrum. Sikilku sing tengen kene. Astagfirullahaladzim, tak kira ki mau aku dicokot kolot jengking, pikirku ki mau. Nah, terus bareng ngono tak ingeti, soalnya aku ki apa mosok kolot jengking aku ki ngono. Untung ki mau nganu guys, apa jenenge? Apa? Ora tak demek langsung, ora tak baleni neh. Kok sikilku ngowot terus sisih tengen iki. Terus bareng ngono aku langsung sadar, anakku langsung tak kongkon mire, aku iku nek kasure ndang nyetrum, guys. Tak kon mire, terus tak jeglekno sekringe. Terus tak jabut iki mau tak kon jabut. Walah koklok aku tak kandari. Iki lho. Ketok ora? Jerawut iki lho, guys. Lho, jerawut iki lho. Iki ki ternyata kabel iki udo. Nuampek ning gone sikilku, langsung ndrut sampai teko dengkul rasane. Masya Allah, koplok guys aku. Aku lemes ngantek saiki. Wis rasa dinggo iki yo. Iki nanti ape tak sing iso ahli kelistrikan iku masku. Dadine engko ben dibuntel jare mak isolasi dan wis ogak ora tak isolasi, ape tak apa jenenge? Walah iya bener Masya Allah. Udah sakmene ambane kok, guys. Bener nek walah gede ki setrum langsung kok sekring, langsung rene. Kok sekring tembus rene, otomatis buat-buatane sak kintal iki. Ya Allah, lho. Sakmene mbane kok, guys. Nyetrum aku kok ya moder ki, Mang. Untung ya Allah selamat sing piye mah sing amal ki ngono. Wes ora sakit aku wis sadar ki Mang langsung. Aku langsung bluwe untung ora nabrak TV kae guys ki Mang. Kan nyepit-nyepit ning kono kuwi. Masyaallah. Biayaan ngene iki ta koyo ngene iki lho. Iki lho coplok ngene aku kok ora roh ya ndik yo. Lipate. Wis terus tak gulung ae guys.
Wis cowoplok tak gaweke apa tak nganu guys. Tak ganti kabel. Iki tak nggo apa? Tak nggo nek pas wayah ngecas bubukan ning kene ngono lho, pikirku ki. Tapi kok malah ape medeni wong ya. Piye kuwi? Strum. Bahaya. Jadi iki kok wis urusane mbek Mas Goplem iki tak kon benekno. Yo kayak iki asine wis bar dibenekno guys aman dan ternyata aku dhewe sing ceroboh iki kena apa cas-casan ora tak jabut, tak ben mancep ae. Wis iki kalau tak nggo pembelajaran guys tak jabut apa-apa ya. Kuwedine nek jenenge wong nek demek dapin yo. Kan gak mudeng nek aku ngono wis loro tapi guys sikilku ki mau sampai saiki rasane tembus lho. Kayak tembus dengkul kene lho guys. Ranggo aku. Biasanya malah aku nek sekolah malah maem mlebu kamar kene sing diudeni kuwi yo. Kadang resik-resik ngono iki. Wis tak sapu iki nek jeneng wong tuwa iki rene disapune kadang diresiki, dilempitno ngono kuwi apa jenenge? Kemul, kadang ngopo nek mak iki. Untung ya guys. Oh, ya. Sampai kebacot ki lho, gegerku mbok tatap apa ki mang koyo luwur ngene. Langsung ki mau terus tak atusi terus wis awakku wis penak apa jenenge adem maksudnya ayem dodone pikirane terus aku adus. Alah ya Allah. Aku 2 kali guys dulu iku pas waktu kuwi aku iji SMP apa SMP mungkin. Kan nganu sapa jeneng masku ki tak ingeti dandan kok ngelebokno biyen ki gak mudeng antara obeng karo tespen kok obeng kok dilebokno ning ngono kok gak kesetrum ya aku ngomong lah bareng ngono sing tak lebokno kuwi dudu tespen ya dudu obeng tapi apa jenenge sing dienggo jahit sepatu lho iki kan nek kusine nyenget ngene lho guys terus ana danganane kayu ngono tak encepno ning gone stop kontak ngene iki kan ning saka ngene. Jerep ngene. Wah, langsung buak. Wendel ki nang omah ora enek sapa-sapa guys aku. Kuwi nek kuwi kan aku karena gak mudeng mesti SMP kuwi iki pikiranku ki piye yo SMP mbok SD. Bar enek wong dandan ki mang tak ingeti kok ora nyetrum terus tak praktekno aku. Wah, langsung entek tenagane guys bareng. Untungnya kok kuwi mang kan apa kawat ya tak cemplungno ngene kok tanganku langsung uwal. Nek kantil ngene ae, nek gak iso uwal, ki mang gak yo innalillahi aku. Untung tapi. Aku langsung sadar dulu oh ki mang setrum aku teku ya langsung ngono. Pertamane aku dipangan opo aku ngono. Nek rupa ulo apa-apa kan tetep enek rupane lah guys aku tidak meniki tak jeblekno blai slamet guys blai slamet iki blai ning slamet blai iki cara musibah bahasane wong kene iki blai itu apa mbak blai kuwi musibah tapi selamat ning slamet ngono blai slamet pokoke donga-donga ya guys ya sak padha hati-hati kabeh digo pembelajaran iki yo kecerobohanku pamane yo. Aku ki piye yo guys yo. Kadang aku wonge wis kewesel ngono ki yo. Ape njabut ape apa ki telitine kurang nek aku ki wonge. Nek wis kesel sithik ngono kae betutu tapi gaweane cek akeh. Aku kadang mikir pengen tak ayahi ning tenagaku ki ora iso. Wis terbatas masa terbatas iki piye yo guys yo. Nek pikiran ki kenceng tenagane sing modar-madir. Pengen ini itu aku ngantek ape dodol bareng lho guys. Ngenteni kantin ku lho apa jenenge makanan gizi dalam. Bar kondi sayang. Kok sampe tadi? Apa nih mandi ya?
ngombe sik ya. Pengen dodol es kan wis musim 3 dodol seblak neng. Ngenteni kuwi barang apa jeneng kantin kuwi anget kuwi dodol apa nganu ya guys aku. Dodol payu ki mesti ning gone Mbah Damis kono kan enek cah bocah-bocah dodol payu es. 1000 2000 Mas. Rujak jenenge niki guys. Aku ki jiwa jualku ngono dodolanku meronta-ronta. Tapi tak pikir neng kok aku wis kadung dodol dadi panggil mbek kono. Terus sing dodol sapa? Makni Mbak Deni. Makni ki wis kesel, guys. Soalnya bedino wis nyandak omah, nyewangi aku. Resik-resik ngono kae. Untung saiki ndek kontan dhewe dadi makni itu mbuh sithik akeh berpenghasilan sendiri ora ketang di bawah 1 juta ya, guys ya. Pokoknya mudah medun, alhamdulillah sekali. Jadi nih kayak panen-panen ngono iki kena dinggo. Mak pengen apa meski mangan tak bantu pengen apa ngono kae. Apa-apa le? Ayo dah mandi. Duit gue apa? Loh, guys, lagi mulai kanggone Mas Arifin. Alki lah ngonten, mama ngonten. Mama ngonten. Mama kalau duit. Ya iki lho duit. Duit itu apa? Sini loh. Bang Atom ya? Beli apa? Es? Es apa? Ya. Es apa jajan? Jajan. Es sampai jajan. Ya. Es. Lewat di jajane saiki yo gak patek, dolanan HP-ne wis gak patek. Paling dolanan HP nek sudah belajar bar magrib. Belajar terus dolanan HP. Ngono. Saiki dolanan nang gone Mak Damis. Aku malah mending nang gone Mak Damis kono, guys. Apa jenenge? Akeh koncone. Engko nek nggone renangan kono urung enek penjagane, wedine. Nek terjadi sesuatu yang tidak soalnya belum ada penjaganya ya urung wayahe bayar masih ngono urung peresmian guys ngenteni apa gak lho jane rasa dikeki banyu apa piye ya guys yo ben bocah ki mang wong ngene iki gak kepikiran yo aja dikongkon lho jenenge bocah ki kene wayah pas mek apa bocah-bocah dolan iso ngetitir rawuh kancane kono gak yo dadi gawe malah. Ngobrol rana ente ini tengah bilangnya sampai rekreasi guys tanggal 25 tanggal selawi tanggal piro 23 lali guys aku ini BBL Insya Allah ada perpisahan barang jadi banyak sekali kegiatan bulan ini kurang sedikit innalillahi gimana aja ngomong ngono Mbak Dani tenan guys tapi gimana sodron aku wes ngono ya pemirsa ya ki mau Mbak Dani yo ngene guys yo iki cara mono potong piye guys sakmu ngene potong ya pamane ya gawe cowekak ngene aku ki asine ndekane iki smoting iki potong cekak ngene lho guys sakmene lho ben kaya poluan cekak ini sak pundak ben enteng ben ora risi tapi jarene wong ben dawa ae enak dianu enak iki ora cepetan kan karo semua pilih kae ben ora cepet balik terus akhir tak buine sampai dua bunyi ya wis ya guys ya Mbak Deni pamit ya mau karuan opo guys
ngelempiti kumul. Terima kasih yang sudah menonton channel Denis Mois. Tak dongakno rezekine tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Cek linu-linu guys dikai apa ki? Rondok koklok terus tak pangane sego, tak ombeni. Rondok penak wis ana awake. Wis ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jancuk. Iki nganggo HP sing satu guys, blur ora kengku. Soale nggonku tak cas. Lah iki mangi ape ngecas barang ceritane. Putih sikile cemot-cemot sampai saiki. Cemot-cemot ora ya guys. Wis tak gua ae iki mari kolot tok iki. Setrum kok nyetrum darane koyo ngene.